Nah, iki lur, ambengan sing dinggo mengko sore jajanane kaya ngene iki. Iki ana tape ketan godhong ploso, ana wajik, ana kaoya, ana lempeng, krecek, kembang goyang, gedang, gemblong, wis lengkap kabeh iki lur. Nggo acara engko bengi, terus sesuk dilanjut iring-iring mantene. Nah, iki salah satu adat desa atau kearifan lokal yang masih bertahan sampai saat ini di Desa Palon, Kecamatan Jepon, Kabupaten Blora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore pemirsaku. Nah pemirsa, sore iki aku dolan ning gone sedulurku omahe Palon. Iki arep duwe gawe mantu ceritane. Nah iki arep dolan, persiapan duwe gawe mantu kaya apa sih, Mbah? Dek. Nembe napa niku? Alah. Nggih, nggih. Lagi nah, omai sebelah kene lur. Nah, kula nuwun. Mbah. Walampun rame ngeten. Walah. Iki wis persiapan masak-masak. Iki nggih lamaran benje nggih, Mbah nggih. Oh. Iki baki lamarane kok gone Al Arif Collection. Kae jajan-jajane. Dondange pun siap niki, Mbah. Oh. Niki. Oh. Niki kangge ambeng mangke dalu nggih. Oh. Ngeten ki isine napa mawon niki? Oh. Iki sebagian jajane kanggo bancaan mengko bengi. Nah. Iki dondange besok sesok saya digo ireng-ireng ya iki ngene iki. Jajane ya akeh iki urung do mateng nggih, Dik, sebagian nggih. Oh, nggih persiapan nggih. Terus persiapane arep ndek gawe ya repot ngeten iki. Iki dulur-dulur do ngewangi. Nah, ya, tangga-tangga dulur-dulur. Nek niki goreng napa niki, Mbah? Kucur. Oh, kucur. Didamel piyambak nggih ngeten iki nggih. Iki jajan ngene iki jenenge kucur lur, ning desamu sih ana apa ora ngene iki lho. Kowe kucur gorenge siji-siji niki ya. Nggih, satu satu. Kayak iso dikesusani dadi. Oh, gorenge sabar. Renang-renang ya, renang-renang. Iki bagian perkucuran iki ngene iki. Gorenge kudu sabar iki. Prosesnya rotok suwe. Lagi sing sebelah kene niki damel napa, Bu? Oh, aduh nggih. Oh, berarti mangke dalu kondangan. Ngaturi nggih ning arane nggih. Terus benjing nembe iring-iring ngoten. Oh. Iki masak-masak ngene iki, Tur. Walah masak yo akeh iki. Ngene iki. Iki ning nguri bagian tukang adang yo ana. Iki nggone tukang adang. Amit nggih, Mas. Wo, iki persiapan berkate ning kene iki, tapi urung dadi iki. Kayak ngene iki. Iki dienggo kajatan mengko bengi. Nah, iki sebagian wis disiapke. Iki pawone ning nguri ngene. Masake nganggo dandang subluk. Ngeten. Wah niki pinten kilo, Mbah? Napa? Adange niki. Sak tabungan 10. Munggah teng pindho di mana? Oh, ngoten. Kan junjung niku mana abot, Pak? Abot nggih. Nah, iki bagian peradangan lur ning nguri ngene iki. Bagian adang gaweane karo dandang subluk ngene iki. Dandang napa, Mbah, ngeten iki nang arane? Oh, dandang tembaga nggih. Ngeten genine ampun lali disugokke nggih, Mbah nggih. Nek megang nggih disugokke. Oh,
disugok kene ku dibles-bleske ngoten nggih. Kersane mboten mati. Nah. Ngono kuwi sing jenenge disugokke. Nah, iki soale mbah iki arep nduwe mantu. Benjing ngiring-ngiring nggih, Mbah nggih. Banjar nggih tengale. Nggih. Biasanya Banjar niki ya? Nggih. Oh, lan nggih. Iki masak besar iki bagian peradangan kok kene iki. Pokoke wong desa ndek gawe yo repot kabeh ngene iki, Lur. Oh, jenengan adange ten iki sudah 15 tahun nggih. Berarti setiap wonten tiang gadah damel jenengan ngrencangi ngoten nggih. Oh, alhamdulillah nggih. Oh, nggih alhamdulillah sehat sing penting nggih, Mbah. Modale nggih sehat niku. Iki bocah-bocah ngene iki, Dok. Ngenteni bancakane. Nah. Mbah ngeten iki berkate pinten, Mbah? Cacahe. Nggih. 100 bungkus mangke. Oh. Ngeten iki berarti pinten mangke cacahe? 1 2 Piro ram cacahe? Kathah nggih. Niku telase ngoten. Jumlahe niki Mbah, tumpenge ngeten iki lho, tumpengane ngeten iki. Kathah nggih. Lumayan niki sedasa. Oh. Berarti 9 nasi 1 uduk ngoten. Nggih. Oh, niku maknane pripun, Mbah? Mengke niku didung tiyang pinten sing kondangan. Lah ben ambeng setunggal niku didung tiyang 12 napa tiyang 10 ngoten. Lah nek ajeng andung kan ngoten, Pak. Oh, ngoten. Jam pira ngoten? Oh. Nggih, niki jajane. Nggih. Oh, niki nggih sen-sen dondang benjing nggih. Nggih, dondange niki. Wonten kaoya. Wonten rangin nggih, rangin, kembang goyang. Krecek. Krecek. Kerupuk niki napa jenenge? Tape. Niki Unduk luyu kaoya iki tape lor. Tape seneng aku iki jenenge niki tape. Dibungkus godhong ploso. Nah. Tape ketan dibungkus godhong ploso. Iki ana wajik koyo ngene iki. Iki tapene tapi matenge sesuk iki. Sesuk dienggo acara ireng-ireng nggih, Mbah nggih. Ning gone besan, besane omahe Banjar. Nah lor, ngene iki sing jenenge tangkepan nggih, Mbah. Nggih, tangkepan. Ngeten iki cara mono napa ngene. Nggih, ambeng tanduk ngeten teng ngarepe Mbah Mudin. Oh, dikira teng ajengane Mbah Mudin ngoten iki lho. Iki jenenge tangkepan lho. Iki budaya Jawa ngene iki aku dhewe ora paham, dadi takok-takok karo Mbah ini iki. Nah, iki jajane sing wis mateng dibungkusi. Niki nggih nempel piambak nggih, Mbah. Nggih. Oh, rangin iki namine. Wonten rangin, wonten kucur. Nggih, remen nggih, Mbah ngeten iki. Sedulur-sedulur padha nglumpuk nggih, Mbah nggih. Dhewe gawene sesuk iki berarti mangke dalu kajatan nggih, Mbah. Nggih, kajatan bakdo ngisak. Bakdo ngisak diaturi kajatan. Guyub rukun wong desa ngene iki, Lur. Niki tangga-tangga dulur-dulur do nglumpuk. Ya ana sing ngewangi, ana sing bagian mangan, ana sing bagian resik-resik. Ya aku bagian nyoteng karo ngicipi ngene iki. Seneng ngene kumpul-kumpul niki. Iki godhong jatine wis siap nggih, Bu. Dienggo napa? Bungkus berkat mangke sonten. Nah, iki prosese. Iki sing jenenge kucur. Kue kucur niki. Gorengnya ya kudu sabar. Cuacane kuatah nggih niki. Napa mawon wonten ya Allah. Nggih, muga-muga lancar mantenane benjing. Sakinah mawadah warohmah babiat dunia dan akhirat. Asal Banjar nggih niki. Nah, iki wis mateng niki lho. Nah. Terus dikek erok-erok. Niki jenenge erok-erok nggih. Ben lengone ben 100. Nah, terus digoreng neh niki. Nah. Ngeten iki mboten wonten cetakane nggih? Mboten. Oh, memang kudu sabar ngeten nggih. Nah, iki
prosesnya sabar kok. Berarti ngeten iki kantun momong nggih. Nggih kantun momong. Pondo mateng sedanten nggih. Ngeten pun bakdo ngarit malah. Mungkin ngarit meleh. Oh, enjing ngarit. Mangke sonten nggih ngarit meleh. Oh, lho sapine kathah ngeten iki. Kathah, Pak. Alhamdulillah nggih. 3. Oh. Rolas, Pak, sikile. Sapi saiki jare payu 15 juta, Mbah. Nggih, niki sing kadang luwasan, Pak, arek iso sapi. Wah, nek gedhe sampai 20 juta. Alhamdulillah. Ah, nggih nggih, Mbah. Mugi-mugi do sehat segala sedanten nggih, Mbah nggih. Oh, metengan 20 mboten diparingke nggih. Sak procot ngoten nek lanang 5 juta wis mesti nggih. Alhamdulillah. Nggih, Mbak. Pedet 3 sasi payu 13 juta. Alhamdulillah. Wis genee wong desa ngene iki guyub rukun pokoke ning omah ngopeni sapi. Manak metu lanang 13 juta alhamdulillah. Arep-arepe ngono nggih, Mbah nggih. Nggih, arep-arepe nggih ngoten, Mbah. Lancar rezekine, sehat keluargane, ngoten nggih. Nggih, alhamdulillah, Mbah. Nah, Lur, iki mau sedikit kisah tentang wong desa sing arep lamaran. Iki alhamdulillah ning gone Pak Deku Palon Jepon arep duwe mantu sesuk ireng-ireng ning gone Banjarjo. Yo muga-muga videone iso bermanfaat, iso nggo nostalgia iki critane nguri-nguri kabudayan Jawa. Nah, mangke kula bagian ngisipi nggih, Mbah nggih. Ya sini ini guyub rukun wong desa lur, salah satu budaya yang harus kita uri-uri. Nggih. Ya wis ngono dhisik, mungkin iki kontennya tak tutup dhisik ya lur ya. Matur nuwun sing wis menyimak, tetap semangat, salam sehat seger waras. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.